Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma Lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oi, sapa-sapa kok. Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mau tenan aku, Tru. Ya wis rasa maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mah tak keplaki kok. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dadi nak male, Tru. Ngono ae dadi nak male. Ya wis ngono ae dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Gandak blagunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Tansah pinanganing kawidatane ring sambi kala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petra padha slamet sak praptamu. Rekana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong Pandhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestripun Rekyana Patih Senggone wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Oh, Petra kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang yen Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku kuwi piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku ndang nang sowan piyayi luhur? Apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbageke kula nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel karo ngapa kowe? Kowe nek mangkel karo ngapa? Ya ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestripun Pandharna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestripun Tampanana. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Pandhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestuku Tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku Tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa.
Lho, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Punukan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Ponokan Petro. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang lengganing dinten sakmangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun boten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabdawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petro kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe ning endi. Nek panrisa nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas, lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalugengrat wasis-wasis tengesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Purbawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to, Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, aku tak maju. Nuwun sewu keparengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Ing Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa.
Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Gandhok plekundhuk swalu gembol sumarante hawala. Petro, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing Nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu pacule sirahe engko. Konjur tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus sih arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten diar Petro iso dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro iki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, tenan. Kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun.
nek kula tiba-tiba sowan negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho, apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok wae muni ngerti, aku mah kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejasul karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi pampane wong neter Katidayan? Lho. Wani nang karo Begawan Durna, sing kula wedeni apamu? Metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sampurna ning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng kane. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ronangkono magawe kelari rawang-wang Petruk Ndara Surtayu ya enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa sing kula tenteni sanes para Santa Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhen kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar Praja Ngamarta Petruk nun Blokasuta wae Begawan Durna Bapa Penemban Durna ora priksa menyang lenggahing para Pandhawa Mulyan kowe takon karo Bapa Penemban Durna, aku sing bakal meneh mangsulan karo kowe. Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti, ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kinen nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Gedhe-gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempet kempit dosa ngreknaning bawana welasan ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula ora usah dadak kowe bangga ora usah dadak kowe selak ulungna tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakunjaran Mas nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya.
jebul dadamu Petro. Mang mriki. Oh, bener. Maning jajalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Prabeng Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lare wiwit sok kapan. Kok meng ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gaceng sirahmu wae mo karo Marmo. Ayo. Sirah pada kebal Rene.
nyantel ndasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ngombe. Dilalani. Waduh. Wis payah kowe. Kok kene, Tru? Wis kok leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Oi, sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwo dadak merno-merno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mumet tenan aku, Tru. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soale aku nek konangan mah tak keplak yo, Gong. Wong lurape kok dienggo ulung sawangan aku. Ora ndandut nak banget, Tru. Ngono ae ndandut nak banget. Ya wis ngono ae ndandut wae ning kene rasa perang. Nandang. Wah. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sindan-sindanan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek nang kono. Ben kamu pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon dipun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki.
arep kowe menang karo Kartomaro menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo Walesan Petro kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu kowe menungso apa kowe panjenengan apa lah kok dadi kowe meneng wae ayo Gage ayo Walesan kowe ngece karo kowe ngino karo dumeh tak antem ora apa-apa matamu mlirik anggemu aku anak pendhita kowe mung anak batur diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate anggemu apa ayo kowe malah suaraku tuprok rasa melu-melu aku gumae terus rasa melu-melu togong ngene tuprok kowe diantung kok malah hahi-heh kowe malso tuprok kowe anggap apa kowe ora sembrono ngono aku ki anak pendhita lah kok dadi kowe diantem kok hahi-heh tuprok ndas matos kowe iki diantem kok malah hahi-heh Eso, kowe ngecek. Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kak Lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu ta engko paman wong tak ajar ta. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok
Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike ra jamak-jamak. Napa riyen iku dereng ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah sing nglakon. Loro ati. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah ning entek-entekke kempongan. Ngerti sapa niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sapa niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, endah-endane patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo Satama. Ayo. Begawan Turna tandingan legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Turna. Bumi langit tangkep Petro Kantong Bolong. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan masuk lekane atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. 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 Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecet. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Dobrak. Dobrak. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngajak apa? Kuat nadai Kyai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Dobrak, dobrak, dobrak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen perat. Ngece karo aku sengkuni perat. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perat ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ini ora perat cangkeme. Ini ora bedet irunge. Ini ora perat cangkeme. Bedet perat. Bedet perat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan niku pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan pirat. Bedet, pirat, bedet, pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Sampeyan cepet-cepetan ora. Pirat. Oh, cah adil kae nek mrene ngeje sampeyan nek merono meje kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem, nggih.
Anggere sing cerita tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene ya. Kandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Ndak ketuntu terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing Menggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ra beto Kyai Perot. Aku kok iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klerak-kleru e. Ame raupe kok gentan sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune betet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengke ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kyai Sunda maneh ora jeblok ketemu aja tutang. Oh lah, Kawan Durna kok ngamuk tenan. Nggawa Sunda maneh. Murup mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati tenan ade. Petro. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Ngastra. Menungsa wae kan. Glandang nang kono. Diu. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Durna mari-mari adus kono. Kita gebyuri ndas Putra. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, macing. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Sunda maneh kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu ora. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saka Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Kowe seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupandasmu kowe. Anggrana sedya anane ana. Tulung sawangen. Oh kuwi iki Pantai Layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak pentaske ya Tru. Iya. Ngopo sing dina? Ditut karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa?
Panjenengan mboten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun Tigang Candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sing ana 3 sasi mosok ana Grestina, Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Go. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dilangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus ditutur Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to bangkane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus manik cacaran sekretane Bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petra kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Bagong ngopo? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Ah terus pripun? Minggira Petra. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungsa. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampeyan nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gunung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha manik ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Manakawan. Baladewa niku gedhene sampeyan iki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau dada niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha manik. Nggih namung kagem girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu mobil cepet-cepet. Iki ngopo iki?
tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan, langsung mawon. Saiki kowe bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu dangu kula ken matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplik kuwi Ponokawan Batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sanghyang Bathara Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ndi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar iso ngandhakake menyang ndi lenggahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Hae. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Ya le mulih ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu, ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Petruk. Sing sayo sing Sritina ning pasewakan